Adi-adimu Kurama dikrit lampet brungkat kimpul. Yui batang sayuta. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dursasana. Di manungsane tugel-tugele gawe wirang Ratu Ngastina. Lah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunkara. Lah kok dadi ora kanyono-nyono. Pate wonten dawuh sinuwun. Ana piyayi luhur sing teka ning negara ing Loji Tengara. Monggo bareng aku nyawang iki kok kaya padha sing ning gambar-gambar sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Mulai boten lintu inggih mekaten sinuwun. Mbok menawa iki keng asmane Begawan Durna. Pendhita kondang kalukengrat, kondang monyor-monyor mugi kadanguwa. Mbok menawi leres pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nuwun sewu Penemban. Sampun kinten kula tumambuh menapa inggih kepara saestu bilih Penemban menika ingkang peparab Begawan Durna. Gondhok blekujuk swalu kembol. Somorante, hawela. Apa sing mbok ngendikake pancen bener sinuwun? Aku pendhita Saka Lima, Begawan Durna, ya Kumbayana. Pendhita ingkang kondang kalukengrat. Jagat iki persaset kebrebeken marang kumandange asmaning Begawan Durna. Pendhita ingkang kondang monyor-monyor ki ya aku. Oh, bener kok. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya sinuwun. Apa kepara nyata kowe ingkang asma utawa jejuluk Sanata Prabu sinten Dek Pate? Belgeduel. Belgeduel beh. Ya Prabu Tongtong Sot. Nyuwun pangapunten leres. Kula namung Nalendra alit, negari kula namung sak yuping payung kok Penemban. Ning ora apa-apa, gandeng wis dadi ratu ya wis wajib disebut Sinuwun Prabu Belgeduel beh. Ngono ta kuwi? Inggih, kasinggihan mekaten. Ingkang wingking menika kok kula inggih nate sumerep gambaripun menapa leres menika ingkang nami Patih Susuki. Sengguni sinuwun. Nding Sengguni nuwun pangapunten Rekna Patih. Iya, sinuwun mancen bener. Aku Patih Ngastina. Ya kuwi Rekna Patih Sengguni. Lah katuran karaharjan rawuhipun Rekna Patih. Iya slamet tekaku sinuwun. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak nggonku prapta ana ing negara ing Loji Tengara. Wonten menapa Penemban? Penemban Durna kok rawuh wonten ing negari kula. Negari menika negari ingkang alit. Negari menika namung negari sak yuping payung. Menawi katanding kaliyan negari Ngastina menika mboten sakpra sekawanipun malah sakpra wolunipun mboten wonten. Lah kok malah Pendhita Durna nyuwun sewu Penemban Durna rawuh wonten ing negari Loji Tengara menika menapa wonten wigatos menapa dipun utus Nalendra Ngastina. Iki ngene ya sinuwun. Prataku ana ing negara Loji Tengara kuwi nilik-niliki marang negaramu, nitik marang prajamu. Aku kuwi gumun ning atase negara Loji Tengara kuwi negara ingkang cilik. Persasat kaya kang tok ngendikake, amung sak prawolu ning negara Ngastina. Nek lak kok jebul akeh sing padha ngandhakake yen negara Loji Tengara kuwi papan ingkang gemah ripah loh jinawi, papan ingkang subur, papan ingkang menjila. Nadyan mung sayuping payung negaramu nanging kuncaraning asmaning negara Loji Tengara nganti meh wae madani sarta kembari marang kuncaraning negara ing Ngastina. Oh, ngoten. Mula kahanan iki ndadekake gumun penggaling anak Prabu Duryudana tumuli utusan kalawan aku supaya niliki marang kahanan negara Loji Tengara. Lah kok jebul bareng aku tekan negaramu, ya iki durung pantes dadi negara. Iki durung pantes dadi negara. Iki nek tumrap negara Ngastina ming wujude kaya dene kelurahan.
Durung ana gapura, durung ana ringen, kurang loro. Durung ana kandhang sardula sartane urung ana wantilaning gajah. Tegese durung ana betenge barang iki pancen iki durung mujudake negara. Nanging sabab apa sampeyan Prabu Belgedhelbeh lah kok wis madeg Nalendra ning negara Ngloji Tengara. Mongko janjane iki durung pas dadi wujuding negara. Nuwun sewu Panembahan. Napa tiyang dados Nalendra menika kudu ana ringen kurung, kudu ana kandhang macan, kudu ana wanti lan gajah, kudu ana alun-alun. Nek tumrap kula niku mengke pancen perencanaan jangka panjang. Sesuk pancen kula niat bakal nandur ringen kurung. Saurarane nek ratu ku ya duwe macan, ingon-ingon duwe gajah. Mesti ya kula bakal ngingu tur pancen beteng niki durung didadekke, lagi diukur dening para nayaka-nayaka negara Ngloji Tengara. Niate nggih pancen dibangun, nek perkara dhuwit niku wis ana. Ya mingkari bangun. Lah kok dadi durung dibangun sampeyan wis rawuh enten mriki, mula kula ora apa-apa nek dunekke negara kula niku durung trep minangka dadi wujuding praja. Ning gandeng akeh para kawula sing sami sumuyut kepengin urip teng negara Ngloji Tengara. Mula dening para kawula kula dipun sengkaken kaluhur dados Nalendra wonten negari Ngloji Tengara jejuluk Prabu Belgedhelbeh. Nek maune kula moh ning gandeng niku suara rakyat. Mongko swaraning kawula niku sing paling ampuh dhewe niku swaraning kawula. Nek pun nuding kula dadi ratu kula ora iso selak. Mula kula terus lungguh dampar negari Ngloji Tengara. Ah, kuwi sing keluputanmu ning kono kuwi sinuwun. Durung ngerti, durung trep lan durung pantes minangka dados dadi Nalendra. Lah kok wis lenggah dampar keprabone Ngloji Tengara. Ah, tumrap aku kuwi nyalahi pernataning praja. Nadyan negaramu sugih, negaramu kuwi negara ingkang subur makmur, kawulamu ora kekurangan sandang pangan. Nanging yen to syarat srana minangka dadi Nalendra durung pantes, kuwi tegese durung pas yen to madheg Nalendra ning Ngloji Tengara. Mula wektu dina iki anak Prabu Duryudana utusan kalawan panjenengan ingsun. Anak Prabu Duryudana utusan kalawan panjenengan Begawan Durna supaya sowan ning negara Ngloji Tengara ingkang wigati supaya dawuh kelawan kowe lengser keprabon ing Ngloji Tengara. Lan laladan negara Ngloji Tengara iki bakal didadekke siji kelawan negara Ngastina. Nuwun sewu. Prabu Belgedhelbeh niku ora kebawah keperintah negara Ngastina. Kula niku madeg dhewe, kula niku merdika. Dadi ora kebawah keperintah negara Ngastina. Lah kok sinuwun Prabu Duryudana dawuh utusan kalih sampeyan supaya kula lengser ke Prabon terus negara Ngloji Tengara menika didadekke siji karo negara Ngastina niku karepe pripun? Nuwun sewu lho Panembahan. Mboten kula ajeng nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Duryudana, mboten kula ajeng wantun kalih Sinuwun Prabu Duryudana mboten. Ning nuwun sewu, nek carane wong srawung, kula ora tau njiwit Kyai Ngastina. Kula ora tau nabok wong-wong Ngastina. Mula ya Kyai Ngastina aja nabok kali kula, aja njiwit kali kula. Mrika merdika kula ya merdika pun ngoten mawon. Urip sesandingan mat sinamatan daya dinayan. Nek Ngastina kurang apa, mangke kula saguh nyaosi napa sing dibutuhke Nalendra Ngastina. Niku tumrap kula. Ning nek kula kurang, ya saora-orane dibantu. Niku jenenge urip pansinamatan bantu binantu supaya tentrem antaraning negara Ngastina lan Ngloji Tengara urip bebarengan, urip minangka dadi tetangga sing apik, aja nganti diya dinea, aja nganti terus Ratu Ngastina rumangsa gedhe kok malah ngendhak karo Nalendra sing cilik kaya kula. Nek kudune malah dadi pengayoman. Nek malah kudune iso dadi ngayomi kali kula. Ngoten. Nek sampeyan tekan mriki dawuh kali kula kon lengser ke Prabon, nuwun sewu. Nek kula kon lengser. Wong kula ya dadi ratu ora dadi karep kula. Wis tak aturke niku swaraning para kawula. Kabeh do nuding kali kula supaya dadi Nalendra. Upama kula mang dawuhi Belgedhelbeh kowe mudhuna dampar. Kula mudhun yakin sumpah. Wong dadi ratu niku ora gampang. Kula kudu ngayomi wong sak kawula sak Ngloji Tengara, nuruti karepe wong sak Ngloji Tengara. Ngoten. Ning nuwun sewu, nek kula mudhun apa kira-kira patih kula
Adipati kula, rakyat kula do trima. Tantrimane kawula kula nek nganti sampeyan mengke kawula kula ora trima karo sampeyan pripun? Niki dadi masalah lho niki. Ora mung digawe kepenak. Nek perkara kula mudhun tak mudhun, ora apa-apa. Ning kira-kira patih sak pengandhap kula nganti tekan masyarakat kula trima ora nek Prabu Belgedwelbeh mudhun saka Dampar ngloji Tengara. Nek ora trima sampeyan kudu tanggung perkarane, kudu tanggung jawab perkara iki. Ning nek trima mboten napa-napa, kula dadi kaya wingi, kula dadi wong cilik kaya mbiyen nalika kula ajeng dadi ratu ora masalah. Pripun Dik Patih? Lah niku nggih bener kok. Nek sinuwun Prabu Belgedwelbeh dipun dawuhi lengser ya lengser. Niku wis bener wangsulan wis ora iso diunggahi melih. Nek nganti kawulane sing ora trima niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Dik Patih, pripun? Nek kula hitung-hitung perkara tantrimaning kawula sak negara ing Loji Tengara niku mboten dados sabab. Lho kok mboten dados sabab? Akeh kawula sak negara Loji Tengara menika ora sak pro 16 akeh kawula sak negara Ngastina. Mula nek kawula sak Loji Tengara niku mengke padha nesu, prajurite padha ora trima, ditataki. Aja ungalke gigiring para Sata Kurawa, ning diungalke dadaning para prajurit negara Ngastina. Lho, nek cara kula ngoten, niku mangke malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Sing maune rembug apik-apik malah dadi bentak sirah sing ora karu-karuan, malah ngrekoso lho kula karo sampeyan. Pun to, sampeyan manut kalih kula. Butuhe kula kalih sampeyan kudu ngestokke dawuh anak Prabu Tirtana, Prabu Belgedwelbeh kudu mudhun saka Dampar. Perkara sapa sing boten trima? Oh, diajangi jembar. Diajangi jembar Dik Patih. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Run, ngasih Run. Rasa aneh-aneh, Run. Kowe ngopo kowe? Jagat Dewa Bathara. Jagat pangestu ngono, jagat jembare ora jamak. Ngandel ora. Niku pripun nek pun wonten warok sing ngadeg teng ngarep sampeyan mongko bringose dipelintir mempenge ora jamak. Pun pangtandangi dhewe lho. Kula wis ngomongi sampeyan ora nggugu, wis monggo dirampungke. Ajeng temu ndi, Dik? Golek rokok. Ati kula kok kaya ora penak ora. Lho, iki sapa iki? Iki sapa kok mripate menteleng brengose diplintir? Ditepungke abdining Sang Prabu Belgedwelbeh, Adipati Lasirun. Lho, Adipati Lasirun? Yo dasar kepuru nyoto. Lah kok dadi kowe malang kadal ning ngarepe Begawan Durna. Kowe ora ngerti tata krama, ora ngerti ento Begawan Durna ki pendhitaning Narendra Kondang Binathara. Pendhitaning Sang Prabu Duryudana pujangganing negara Ngastina. Sapa-sapa padha nyembah karo aku, sapa-sapa padha ngaosi pepadaning Begawan Durna. Lah kok dadi kowe malang kadal ning ngarepe Begawan Durna? Kowe ora ngormati karo Begawan Durna, kowe ora ngajeni karo Begawan Durna. Ora sute aku ngajeni kan. Ning negara Ngloji Tengara kuwi wong sing kepengin diajeni ana tetembungan. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin diajeni ngajenono, nek kepengin dibasani mbasanono. Ning kowe jebul pendhitaning ratu gedhe ning ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Bangsat. Run. Wis kono to, nilai diesel wae kono mah. Kok malang kadang. Karepmu piye? Kajengipun sinuwun, boten kiat ngampah mubal babaling kanepsun. Ing atasipun ratu Gusti kula sesembahan kula Sang Prabu Belgedwelbeh ingkang sampun dados sembahanipun para kawula sak negaring Loji Tengara. Tekonipun suwun supados mandhap wonten ing Dampar. Sampun dados prasetyanipun Lasirun. Kenging Prabu Belgedwelbeh mandhap saking Dampar nek pun gumlundung sirahe Lasirun. Weh lah, cah kendel tenan iki. Kendel mawon.
padake. Mantan sopir terminal. Kono ora kendel. Lho, lha njok kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo karo Begawan Duna? Begawan Duna. Apa? Sang Nata Prabu Belkedwelpe ora bakal mudhun saka dampar. Daunana Windanana. Sang Nata Prabu Tongtongso tetep dadi sembaning kawula sak ngloji tengara. Sapa sing bakal gawe rusak, sapa sing bakal gawe geger negara ngloji tengara. Dudu sapa-sapa sing bakal ngajangi jembar kejaba mung Adipati Lasirun. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Duna? Apamu sing tak wedeni? Apa dikira aku ora ngerti karo kowe? Kowe pendhita kondang monyor-monyor mung kondange tok ning nyatane ora ana. Pendhita genthong umos, pendhita merak kecancang. Kowe tekan kene diutus Prabu Duryudana supaya nglengserake Prabu Belkedwelpe. Delangap-delangap ucapmu ora duwe tata krama. Apa kaya ngono kuwi pendhitaning ratu? Apa kaya ngono kuwi pantes diajeni? Cetha, saiki nyata kondang jagat wis padha nekseni yen Ngastina kuwi punjer-punjere wong elek, punjer-punjere wong durhaka, punjer-punjere wong jahat. Ngendi-endi yen klebon wong Ngastina sing maune tentrem dadi kisruh, sing maune rukun dadi padha bentak sirah. Merga saka lambene wong Ngastina. Hus! Lasirun. Bela keparat bocah iki. Lah kok dadi kowe wani ngono-ngono karo aku. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe iki mung adipati saka negara cilik. Kekuatanmu sepira? Aku nggawa Kurawa segelas papan. Yen kepengin ngranjap matimu bakal lakon. Aku ora wedi tekaning pati. Aku ora wedi mati. Ora sandadak kowe perintah Kurawa. Aku nek wis entek batrene mati dhewe. Dadi perkara mati ora ana ning tanganing Kurawa, ning tangane sing gawe jagat. Mati uripe Lasirun ora perkara Sata Kurawa, malah saiki dadi jalaran. Nggonku njajal para Sata Kurawa. Sing jarene Kadang Nata kaya ngapa tanan. Ora metu njaba, gelandang sundha malih. Ora metu njaba dugangi raimu. Ora ta. Wis ngono dhewe.
Aku wis mbedhek kok. Nek ana sing ngrasani karo Prabu Belkedhuelbeh, merga kawulaku do tresna karo aku. Ngerti ana reguduk. Nayaka sing maone sowane adoh terus do nyedak ming mesti kepengin ana lelakon apa lan ana bab sing kepiye. Wonten dawuh. Ki lho, andamu do sowan kabeh. Mesti kemawon sampun sami mboten negakaken menawi wonten ing tiyang kang badhe anyamah dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ha iya. Adipati Blendis kula wonten dawuh sinuwun wonten menapa? Lah kok dados regejegan wonten ing madyaning pasewakan. Paida wonten dawuh sinuwun. Solikin kula wonten dawuh sinuwun. Wonten menapa sinuwun lha kok dados pasewakan geger mboten kanten-kantenan. ora ana apa-apa wis rasa do geger. Wis. Iki ora ana apa-apa iso tak rampungke dhewe. Raos sing manah kula mboten mentala. Menawi wonten tiyang kang badhe nyamah dhateng asma paduka. Inggih Dewaji. Raos sing manah kula mboten mentala menawi wonten tiyang kang badhe nyamah dhateng paduka. Sinten tiyangipun sinuwun? Kula ingkang badhe nataki dhateng tiyang menika. Ya, aku ngerti. Kuwi rasa tresnamu karo aku. Matur nuwun. Ning tak jaluk netepana kewajibanmu dewi-dewi. Rasa melu-melu iki tak rampungke dhewe merga arepa malang-malanga kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa, kowe ora bakal kuat nandingi wong-wong Astina. Iki nek tak anggap perkara sepele, ning ora sepele nek tak anggap perkara abot janjane iso dirampungke nganggo rembug sing apik-apik. Ning merga watake wong Astina mesti ndadekake pancakara mesti gawe geger, mula ya wis. Sing jeneng ana tetembungan nek cara Betawi lu jual gue beli ngono kae. Mekaten sinuwun lajeng anggenipun tumbas wonten pundi? Blendis. Ketoke bagus ning ngompong. Inggih. Boten dados menapa nanging kula setya dhateng panjenengan. Kula iki setya dhateng panjenengan. Kula inggih setya dhateng panjenengan sinuwun. Saiki ngene. Sing wigati tatanan para wadyabala luwih-luwih kawula negara Ngloji Tengara. Saka pangerengsun iki bakal dadi perang gedhe. Mula aku ora kepengin kawula sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan kesempyok ing ngaradan. Kawula aja nganti sengsaya, kawula aja nganti sangsara. Inggih. Ditata aja ning cedhak-cedhak ning keperangan. Lah kala wau Lasirun. Lasirun wis ben, wong sing nantang Begawan Durna ya Lasirun. Bejo cilaka bungah susah ala becik men dilakoni karo Lasirun. Inggih. Nanging Lasirun menika teman kula sinuwun. Menika rencang kula nyambut damel. Wis ben rasa digagas ben. Cah sirahe kaya tulu ngono kok. Inggih. Nek ana apa-apa bantunen, nek kira-kira Lasirun kuat, wong kaya awake ya gedine ra jamak-jamak. Nek Lasirun kuat ben mengki wae. Tegese nang kene iki ana pernatan sapa sing wani mbibiti kudu wani ngrampungi. Inggih ngestakaken dawuh. Pate wonten dawuh sinuwun. Budal kang padha sebo ingsun kundur kedaton tatanan para wadyabala. Awat-awat ana Lasirun ya te nggih ngestakaken dawuh. Aja nganti aku ora kepengin dheweke dadi korban. Lho nggih. Nek kira-kira ketemper yudane Belanana, nggih ngestakaken dawuh. Nek liyane aku ora percaya, ning nek nganti kowe kalah karo Kurawa, alah dene dadi pati Prabu Belkedhuelbeh. Lho nggih. Sampun ngantos kawon. Upami kula kawon kedah sampun boten saged glawat tegesipun kawon kula kaliyan Palsata Kurawa. Menawi kula sampun ngatang-atang dados bathang sinuwun. Bagus, ngono kuwi sing tak karepake. Tegese setya bekti karo aku. Aja pati-pati kalah. Ngaku kalah nek wis kowe tekaning pati. Kuwi jenenge watake satriya. Nggih. Mbela nusa bangsa, mbela negara
bela marang panjenengan ingsun nek perlu ditotoi nyawa. Nggih, badhe kula istakaken Diwaji. Agus. Wis budhana Kampung Sebo aku tak kondur ngedaton. Nggih ngestakaken dawuh. Mlendhis paida solikin metu njaba ora sadoting pententeng ya. Inggih ngestakaken. Nggih ngestakaken. Nggih ngestakaken dawuh sithik. Ora kuwi suaramu ki mbok tok dandani to, Kin. Swara kok ming trebel tok. Ora ana base babar blas. Rada tembel-tembel. Sampun dados ciriwan. Sampun dados lakian kula sinuwun. Ya, ngono jenis swara serak-serak basah. Nggih. Nggih sinuwun. Ya syukur. Wis kono dalu Kampung Sebo, jeneng ingsun Kundur Ngedaton. Purna gatining pananggilan. Sanutus Kundur Ngedaton jeluk saking gambar ketono nampit gambaran gading kadhiraken sanggiring Palomban Jadi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saka Mandrawa. Kawis tinggal saking Mandrawa. Tindaknya Sinaranata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Bari purna sang nata Sang
Sinuwun. Sona nek ra iso baris ki rasah sok do baris. Liripun kados pundi? Aku pancen dadi ratu ki durung latih do baris berbaris. Ning mbok ya iki iki dienggo. Mungsuhe neng kono kok lemu baris rono iki piye? Rak mlumpuk neng kene kabeh to. Waduh. Paido menika sing dadi pimpinan. Aja ngawur, aku mblendis. Oh, mblendis menika sing dadi pimpinan. Paido ya ngetape wadyabala kok merono. Lah iki mlumpuk ning pripun niki pripun niki? Oh, pripun. Niki pripun? Baris kok nganti kleru niki pripun? Sesuk neh arep perang ya perang rapopo. Ning rasa dadak nganggo baris. Wong negarane awake dhewe iki rungono nglatih prajurit supaya latihan babakan baris berbaris. Nek mungsuhe neng kono barise rono, ngetapke para wadyabala rono. Kok rene iki piye? Aku ra wis omong to. Ingat. Aku wis omong, mrono kok do mrono, ya aku manut. Solike tatheke untune wae. Kono pethuke Kurawa neng kono kok barise rene iki cara ngendi? Wah, wis prajurit ora do pengalaman. Sendika wis tak kendhal. Puter. Ondranging Prawadyabala
Tok sur tambur miang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakondha warna-warna Indra Jala Dhyana Sri Kawuryan Om Bapa Durna medal saking praja ing Glak ngloji tengara lah kok ketingal suntrut guwayanipun pripun penemban Bapa Durna wonten paridamel menapa Rama wonten paridamel menapa lah Bapak sing bajengna kepane iki putra putri Mbagati cemajeng dawuh pripun kabare anggen sampeyan mlebet wonten ing teleking negari Kloji Tengara supados dawuhaken dhateng Prabu Bel Kedhuelbeh manjang wonten ing saking Dapal Kencana kepane putra putri Mbagati cemajeng dawuh Bapak penebat Dursasana wonten paring dawuh ngerti ya yen ta wektu dina iki Prabu Bel Kedhuelbeh supaya lengser ke prabon nanging kawulane nayaka nayakane ingkang ora ngeparengake Prabu Bel Kedhuelbeh lengser saka prabon negara ing Kloji Tengara lho sapa sinten sing wantun gondeli dhateng Prabu Bel Kedhuelbeh mesti wae nayaka nayakane mula kang sanga kuwi ya Dursasana ora usah wedi kangelan dina samengko kowe mangkata samapta ing gati sawigaing diri yen perlu nyawesake tumbak pedang ligan merga iki ora-ura mesti bakal dadi peperangan antaraning negara Ngastina kalawan negara ing Kloji Tengara ning kowe ora usah wedi Dursasana ora usah wedi merga negara Kloji Tengara kuwi negara ingkang cilik persasat amung seprapate negara Ngastina wadya balane ya ora akeh kaya negara Ngastina mula yen temengko dadi peperangan aja mbok tok sisake kawula negara Kloji Tengara sing belani marang Prabu Bel Kedhuelbeh disampurnake sisan Kloji Tengara dadi kukupaning wong-wong Ngastina merga Kloji Tengara kuwi kondhang negara ingkang subur iso nyembah marang kararjaning para kawula sak negara Ngastina lha dalage nggih mboten langkung istahaken dawuh lajeng pangantipun para wadyabala benjang menapa pangkatipun para wadyabala benjang menapa pangkatipun para wadyabala benjang menapa Rama pangkatipun para wadyabala benjang menapa mergi sakniki Kulawa mboten mungsuh Pandhawa ning mungsuh kawula Kloji Tengara niki Kulawa ajeng muncel begini iki Kulawa ajeng gleleng merga Kulawa mesti menang mungsuh wong-wong Kloji Tengara sing pancen mboten ketok kadhedayane mula kang sangka ora salah dikangelan Dursasana adi-adimu Kurama dikrit lampet brungkat kimpul negara Kloji Tengara byuhi batang sayuta nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana Halo,
pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggono magawi gelari rawang man napa niki Nayaka ngloji tengara nek sak ngertiku aku durung tau ngerti ning ketoke le Malang Kadha iki kok sajake Nayaka ngloji tengara sandanganipun kok benten kalian kula kalian paman sajake iki mbiyen tilas pemain ketoprak le ning gandeng ketoprak wis rada arang-arang terus mlebu ning nggon wayang takonana sapa pangkate apa kok nganggo mekutha kaya ngono piye glelenge ora jamak sapa takon karo aku Nayaka saka ing Loji Tengara Adipati Blendis Kusuma man ana apa naminipun kok Blendis Kusuma wis ta jenenge sapa-sapa kae anggepen yen to kuwi iki Wadyabala Loji Tengara ya kuwi sing bakal nggondheli lengsering Prabu Belgeduelbe keparat kowe sing nggondheli lengsering Prabu Belgeduelbe dasar kepara nyata kowe sapa takon karo aku Nayaka Ngastina kadange sinuwun Prabu Duryudana aku Kartomarma weh ladal Kartomarma dasar para nyata sing mburi sapa pepatih Ngastina le ditepungake wae Patih Sengguni karo Kartomarma ora gelem bali saka laladan negara Loji Tengara aku ing bakal nyampurnake kelawan kowe wah man suarane ngedapi-dapi kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang mang semingkir man kula ajari kula sampurnake menungso niki ngati-ati lho ngati-ati ketok awake kok ketok le ampuh ki ngati-ati nek ora ngati-ati ngrekoso kowe iki kula terus minggah paman ora minggah saka arep aku kene marganing patimu panggao tak ayoni lena pangendammu kok tak untapke nyawamu hi merganing patimu maju Kartomarma
Sapa iki? Bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate mendelik. Adipati Lasira. Adipati sapa? Lasira. Las sapa? Laskarbit. Lasirun. Arep ngraman ngloci tengara. Mungsuhe aku lakon pecah dadamu sapa? Bambang Suwatama, Bambang Gentrolet Suwatama. Ayo, kowe aku sing tekaning pati pecah dadamu. Yo, timbakno. Wedan. Ayo, ngomong. Leno pangidem mati dening aku. Ayo ngletak yo ngletak. Tak kuat-kuatke. Hop. Waduh. Ketemu saudara. Saudara-saudara dengkulmu jeblok. Siapa iki? Paido. Paido? Yo. Ora cekekesan. Kula ora gulung gederane. Bongkoke gamane bungsa Paido. Kelaku tak setrum dasmu. Wah, kowe mung jendel gajah aku pangeran Pati kowe menungsa biasa. Kowe kawula cilik menang karo pangeran Pati. Giri lusi jalmotan kena kira pecah jajamu. Wah! Modar. Hop! Awas! Hop! Wah! Ya jiger katut mumbul aku. Asem tenan. Yo. Hop. Oi. Wah. Dialonke. Aku ora tau kena. Hop. Hop.
Bubar mawut Wadyabala man. Kowe mau mungsuh sapa? Nuwun sewu. Mengsah kula Adipati Blendis Kesuma. Ora aku saiki tak takon karo kowe. Nggih. Kurawa iki arep menang mungsuh sapa ta? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah, mungsuh Blendis kalah. Coba ta petungen. Lah kok dadi mung mungsuh Nayaka anyaran sing durung duwe jaya kawijayan kok kalah iki nek cara aku isin mongko kowe iki kadang nata. Kowe iki sedulure Nom anak Prabu Duryudana kok nganti kalah karo kawula ngloji tengara iki apa ora gawe isining pamanmu Plasa Jenar terus sing arep tak ndelke iki sapa coba aku tak takon. Kula sumanggaken, Mas. Ning nyatane ampuh-ampuh tangane atos-atos kabeh. Wong niku lho do macul, Mas. Ngapal tangane. Atose ora jamak-jamak sampeyan nek mboten percaya mang nyoba mriku. Ora mung waton maido. Nyatane ya kalah tenan kok dipaidu. Wong kalah dipaidu niku atine lara lho, Man. Ora mang padhake sapa-sapa. Bejah ku lho, Man. Temu sapa kowe? Lasirun. Wong niku ketoke mboten petha, mboten kaya wong. Bringose niku kalih rambute ketel bringose. Mripate menteleng. Ketoke perang kali kula sepisan tak antem tiba, kula wis batin modar wong iki. Ning bareng dheweke gelem ngantem kali kula, wah tangane antepe ra jamak-jamak.Aya kulina ngusungi kayu kaya. Dadi ya wis otot bebayune iki wis dilatih. Nggih, kula sumanggaken kalah. Kawon anak Pendhita Durna kok kalah karo wong lumrah. Kajengipun nyatanipun ya kalah kok arep ngapake meneh. Pun dicoba bola-bali nyatane kalah kok. Kula sumanggaken sampeyan niku wisane wing maido. Wong maido niku penak wae. Wing paitan swara. Lemuk. Mungsa sapa, Dur? Wong niku kaya kula. Ning gedhe mlika. Oh, paido. Paido bajigul tenan. Ketoke wong niku biasa man, kula tonyo niku lha apa-apa. Gletak kula candak kula umbulke, kula cenjak kocal. Lah iya aku ya ngerti nek kowe menang nggih. Lah kok balik ketoke kekuatan kula diatil pisan bres. Mripat kula pet. Ora weluh dalan. Canjak sirah kula pindhani diel. Bakean kula dicakel dumbulke niku digepyok sak kaya-kayake. Tekan nggon sound control. Utung ora tugel gapite, Man. Kowe kuwi mungsuh Paida kalah. Kalah, Man. Rika kertune apik terus, Man. Jengkulmu melocot ora. Pamadake terus padake kalah, Man. Saestu kula wis aduh isin, Man. Ditonton piyayi akeh wiyete kula kok dilemu karo wong biasa, wong lumlah-lumlah. Wah, jane ya malu nek pripun meneh wong kanane ya kalah tenan. Lah iya. Nggawa gaman. Ya, nggawa gaman. Percuma. Ketoke kulite niku wis tedas gaman. Kulit menungsa kaya kulit kebo. Ha iya. Ya wis kana mundurke, masa lekosok tenan. Oh, kula sumanggaken. Sapa iki sing durung maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Lho, ora-orane kula niku kadang rata. Nek nganti kula ora maju, wirang bebarang. Ha iya. Dulur-dulurmu do kalah nek kowe ora maju rak ya isin. Isin. Kuku kula terus piye? Mungsuhe sapa, Man? Mungsuhe werna-werna. Arep milih sapa? Tur Nayaka anyar-anyaran durung-durung kadigdayan. Wah piye? Sing dadi nyatane kuku kula terus piye? Nayaka ngloji. Teng trit teng. Teng ora. Mungsa Citraksi tak tundrep. Tak gawe susu anu.
Susung sang bawana balik. Kelakon Rene to. Omong kok neng kono ora. Nah, ngetok ngono rak ketok sing ngomong sapa. Ngewak-ewake. Ha iya. Kartomarma kalah karo Mlendis. Wow. Wo piye nyata kok wo. Kartomarma kalah karo Mlendis. Heeh. Asatama kalah karo Lasirun. Lasirun. Lasirun iku wong endi? Wong Loji Tengara. Pangkate Adipati. Buajigur. Lha ming jenenge Lasirun kok Adipati gundule atos. Ning nyatane Satama kalah. Satama kalah. Kalah. Dian. Terus Durmagati maju. Durmagati maju mungsuh. Paido. Paido niku nggo wadah idu. Udu. Paidon kae nek Paido. Paido. Heeh. Wis gar mungsuh sapa? Rarawe rantas maso. Malang. Malang kula putul. Putung. Wong Loji Tengara kokon maju bareng. Kula sing bakal nanduki Nataki. nataki man. Kula jenganga. Ayo tak ajar kowe. Arep ngopo? Arep nganga. Ngamuk Neng Ngloji Tengara. Ngloji Tengara. Nek ora tak tuntun ndak kesuwen saiki. Amuk Suramrata Jayamrata. Amuk Suramrata Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Imbang yen padha-padha. Iki Kadhangnata. Iki Kadhangnata. Raden Citraksi. Raden Citraksi. Iya. Kadang nono. Modar kowe ketularan aku kowe. Sesarae dadak bebenake. Wis ben cici wancine kayane mbok modar mbok ben mati guyu sakarepmu kowe. Ayo, aku sing bakal maju cici. Sapa iki? Adipati Lasirun. Adipati Lasirun. Dasar Waranyata. Sapa? Raden Citraksi. Kakak Kadang Nata Prabu Dasamuka. Prabu sapa? Anu Prabu Duryudana. Kowe gelem ora Ratu Gustimu Prabu bebel geduel belese mudhun saka dampar gelem ora? Nek ora gelem arep ngopo? Kelakon gawe Karang Kajen. Karang Abang. Karang Abang. Amuk Suramata Jaya Pratembang. Sapa iki? Adipati Blendis Kesuma. Blendis Kesuma. Kok sesandanganmu kaya ketapruk. Ketoprak. Ketoprak. Ora sandadak gagas sandangan. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati. Jelas kowe. Lasirun we kalah karo aku kok ming Blendis ki kowe ki njaluk anu njaluk mati cocot anu cara piye? Ayo mriki merkane Mati dening aku.
Paido. Paido. Sing ngalake Durma Gati mau. Dasar para nyata. Iki sapa? Bocah cilik. Cilik ning mentes. Kaya lombok rawit. Lombok rawit. Citraksi. Citraksi. Dasar kepara nyata. Dulurmu kalah kabeh karo aku. Kowe arep njaluk mati cara piye? Tidak modar. Modar diapurmu kowe. Dok barang maju perang. Sapa kowe? Sapa? Bisu apa ya? Ditakoni ora semaur kok menjap-menjep. Kowe arep mbelani Prabu Bel kedua Beh. Mati dening aku. Ora. Dian. Diantem rapopo. Wah. Kowe wong apa demit? Diantem kok rapopo. Nenek pancen digdaya mbalesa. Piye, Jit? Maju perang ora kalah kok malah gelegeken. Nasib baru bagus. Piye? Nasib lagi apik, Man. Lagi apik? Nggih. Lah terus? Kula maju. Lasirun tak ajar. Lasirun tok kalahke, mongko ngalahke Kartomarma. Lah mulane nonton. Ndelok ora mung tengok-tengok. Iya. Sing kedua mblendis. Oh. Tatonyo untune ngarep pitil. Mundur. Oh, terus sing ketiga Paido. Paido kula ajar. Wonten Nayaka Nglajitegara ngundang bojone, Man. Sapa? Ketoke Solikin ketoke. Bojone gedhe banget. Mak pendonong. Kula jotos mboten apa-apa. Kula jejak omong ming membareng nesu kula diajar dies. But. Candak. Candak. Awak kula bantenge lemah bres. Bebar niku kula terus ditangekke. Terus dituding ngenten iki. Niki. Maksudnya kula kon nemi. Oh. Aku we. La sregep. Langsung kula cucuk mawon. Tuh, kok kaya kimplah-kimplah yo, Man. Iya. Wah, mempeng kula ora jawab-jawab. Nyut. Nganti nyuwara. Nanti niku. Kula srot sakayang-kayange. Bareng sing siji kimpes. Arep njaluk sing siji ora dikeke. Jarene nggo bocah-bocah. Ante mon tendang. Kula. Kontal, Man. Weh.
Isih ora wonge. Tak tesih teng mriko. Purun, ajeng sing sisih ajeng mantekke no, Purun. Terus lho mana asli. Wah. Sampeyan ra ngerti kok. Mantrine mana? Mang mriko nenek kira-kira ngelak mang mriko. Moh aku senengane ora. Aku ki wis wong tuwa. Damonge kaya ngono kuwi aku ki suregan bojo kaya ngono kuwi aku sadar. Muni ra gelem kok menyang. Oh, pate tuku kurang ajar. Men, nganti ora dikekke diajar lak mongso. Ora pati nduga mon, nek ora gelis, nek ora saksek kalah karo sing enom-enom kuwi rumangsaku ora. Saisen. Kowe minggat. Ngregon-ngregoni ora. Cit. Dikekke tenan, Cit. Pripun man seger ta? Seger dengkulmu melacot ya. Wong tuwa iki nek werna-werna malah ngrekoso uripe. Pripun man? Lha pripun ajeng jiti terus napa kula tembungke? Rasa. Wis kene rene. Kuwi nggon jangkut kuwi isih sithik kene. Sajae saking kepingine. Nganti kelepretan barang dirasake. Ah, gugu pape dhewe. Wong-wong laji teng ora minggat liban cundha manek lakon tinjung akhirat kabeh parat. Bapak keparanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking aloko Prabu Beh Gedhuel Beh. Nek sampeyan nggawa pusaka, prajuritku tak kon mundur kabeh, Mbah. Mergone nganti prajuritku methuke sampeyan mesti mati kabeh. Pusaka kuwi pusaka sing gawat. Pusaka kuwi pusaka sing ampuh. Kula nek pancen wani ayo tandingana Kyai Cundha Manik. Tandingana pusakaning Begawan Durna. Kuat nadai Kyai Cundha Manik. Oh, meguru karo kowe 20 taun Prabu Beh Gedhuel Beh. Mbah. Sampeyan nggunakake Cundha Manik kuwi nek nganti dienggo mateni Prabu Beh Gedhuel Beh, upama aku tekaning pati, aku ikhlas. Merga pati uriping manungsa iki gumantung marang panguwasaning Gusti. Ning nek upama Gusti ngersake liya, Cundha Manik temama ning dadane Beh Gedhuel Beh, monggo aku ora apa-apa, apa sampeyan ra wirang? Apa sampeyan ra wirang? Sing jeneng mandi iki ming pengendikaning sing gawe jagat. Ngono. Sampeyan tak critani ya. Iki kok ora crita goroh, ning iki crita mawa bukti.
Nek sampeyan ki pendhita, biyen sampeyan mesti tahu ngerti ceritane Kanjeng Nabi Musa biyen. Wah, adoh banget lho cerita. Iki menggo ngelingke karo sampeyan. Kanjeng Nabi Musa biyen tongkate utawa tekene kae iki jane ming kayu lumrah. Ning mergo entuk wangsit saka sing gawe urip supaya kon nyabetke ana ing segara abang utawa laut merah jaman semono. Nganti laute nyigar. Kuwi mergo saka wis entuk sasmitaning Gusti entuk jawing sing gawe urip. Nek bare kuwi disabetke apa-apa ya ora apa-apa. Mergo apa sebabe ampuh? Mergo entuk perintahing sing gawe jagat. Semono uga sampeyan nggawa cundha manik. Sampeyan didhawuhi nek cundha manik kuwi ampuh. Sebdaning sing gawe jagat. Ning nek dina niki manggo mateni Belgeduel Beh, mongko Gusti ora ngeparengake Belgeduel Beh mati saka cundha manik. Mandi ngendikane sing gawe jagat, cundha manik ora ana dayane apa-apa. Mang tamake kula ya ora bakal ana dayane apa-apa. Pripun? Sing angka loro sampeyan tuna. Lho, tunane ngapa? Cundha manik niku mung iso dienggo sepisan. Niku pusaka ampuh. Mongko ditamakke wong sing kekuatane sak traju sak bobot karo kekuatane cundha manik. Lah ming Belgeduel Beh ming tong-tong shot ratu wingi sore negaraku urung dadi Nalindra lagi entas wae kok arep mangtamani niku. Ya nek sak timbang karo kekuwataning Belgeduel Beh, nek ora imbang. Nek ampuh niku padha karo namani karo wong sing ora imbang kekuwatane karo cundha manik. Lah, kekuwatane cundha manik ilang. Nek kekuwatane cundha manik ilang, sampeyan wis ora duwe pusaka. No. Mau nek gunake apa-apa iki nganggo iki, ora nganggo okol. Akale dienggo. Men supaya aja rugi. Sampeyan ngamuk teng negara Ngaji Tengara, sampeyan namani sapa-sapa nganggo cundha manik, bar niku cundha manik dijaluk karo panguwasaning Gusti. Bali ning Kayiwangan. Sampeyan arep ngopo? Hah? Ora duwe kekuatan. Kula ora apa-apa mangtamani. Nggo, mangtamake dadane Prabu Belgeduel Beh. Nek pancen kula mati matur nuwun dene kula dipadoske dalan kasuwargan dening Begawan Durna. Nek ora mati nuwun sewu lho, wolak-walik ing jaman ana pendhita tak gawe bandan luwih-luwih ana pendhita tak gawe wirang ning negara Ngaji Tengara. Mergo wis gawe wirang karo Prabu Belgeduel Beh. Mangtamake ampun meneng mawon. Nggo. Manut kula mati ya gelem, ora ya nuwun sewu kula malas. Sampun ratapan manah kula sinuwun. Dene panjenengan naben ajeng kalian pusaka kadiwatan Kyai Cundha Manik. Wong urip ning alam padang ki nek ora wedi mati, kuwi uripe bakale semeleh kok Teh. Iya. Tenan kuwi aku ora goro. Mula wong urip ning alam padang ki rumangsana nek urip ki ora njaluk, ora nyilih, ora utang. Ming sak derma nglakoni urip sing keparing sapa? Sing gawe jagat. Mula kala mangsane dipundhut karo sing gawe jagat, ikhlas. Mbuh kanthi cara apa wae anut kodrate dhewe-dhewe ikhlas, ora usah gondeli, ora usah rumangsa wel karo uripe. Iya. Mula aku ketemu karo Cundha Manik mau ya ikhlas. Upama aku ditamani mati ya wis tak mati ora apa-apa. Iya sinuwun. Sedaya menika dados kanca benggala tumrapipun ing ngabdi kepatihan ya. Lajeng kepareng paduka. Kriwikan wis digawe grojogan, maune gojek wis digawe tenanan. Mula aja nganti aku dianggep ratu cepete. Aja dianggep aku ratu cilik sing iso didak-idak karo ratu sing gedhe-gedhe. Teh, Ngastina mau ning Raman Ngloji Tengara saiki diwalik. Ngloji Tengara sing Raman Ngastina Teh. Monggo kula diraken.
Miot langaning kalanggewana gelar pandhaan muncara tinon lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu Ndarawati nyuwun wonten timbalan ing adhawuh Yayi sawetawis Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta ewadene rayi para boten kepareng ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu krana raos kodheng sutaning manahipun ingkang rayi sawetawis radi bingung manahipun ing Raka Ndarawati anggen kula matrapaken dhateng kawontenan kula piyambak. Ing atasipun ing Raka sowan dhateng Praja Ngamarta, panandhening mangke mboten nampi atur saking paduka Kyai Prabu ing Ngamarta. Inggih krana sampun sawetawis Pandhawa bebasan kuncatan kekiyatan. Wiwit nalika semanten pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Murca saking praja ing Ngamarta cinidra dening satunggiling wanita. Inggih menika pun Dewi Mustaka Weni engga sepriki pustaka Jamus kelima sada. Dereng kepareng kundur wonten praja Ngamarta. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya angupaya parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu lajeng wonten pundi malih anggen kula badhe angulari wonten pundi dununging pustaka Jamus
kelima sada Koko Prabu matlang ning kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surum sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasaring mlajar-mlajar nenggih Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kadheraken Begawan Durna-tuwin Pati Arya Sengkuni karya cingak sangya para Pandhawa Lang-langeng triya mangungkung Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika dhahari ningsun Werkudara den kapareng Koko Prabu wonten menapa jengandika mlajar-mlajar ngantos prapting negari Ngamarta Yayi wonten menapa Duryudana kanggo eneng apa? Yayi Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngraka tadhah wadana. Krana dinten sakmangke kula daya-daya sowan wonten negari Ngamarta mugi andadosna ing kawuningan. Bilih dinten sakmangke negari Ngastina bedah. Lho. Bedah kados pundi? Lho, mangkene piye? Bedah kados pundi, Yayi? Wonten parang muka saking negari Ngloji Tengara. Ingkang badhe anglar jajan malah jebul pinanggihipun Sang Prabu Belgedwelbeh Nalindra Ngloji Tengara menika digdaya kliwat ukur nadan ingkang ngraka ing Ngastina boten saged nrenggalangi kridanipun Prabu Belgedwelbeh mila tumunten kula nganthi paman plasa jenar supados sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigatosipun supados nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun senjata pitulung supados Ngastina wangsul wonten panguwasipun Duryudana. Koko Prabu. Tatkala narepa Kresna Tantula sahanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta Werkudara aja nganti sadi wegah asung mambiyantu kelawan kadangmu Yayi Prabu Duryudana semono uga Janaka Budhala papakna parang muka ing bedah negara ing Ngastina. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ya ngestake dawuh.
Kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pine panca. Lah rak tenan to. Ratu Ngastina iki bebasan kakean gluduk ning kurang udan. Nyatane bareng tak waneni tenan negara Ngastina ora ana apa-apane. Nganti Ratu Ngastina mlayu teh mekaten sinuwun. Ning sajake playune kok ngener negara Ngamarta wae lah. Iki rada abot sanggane. Nanging kula kinten Gusti kula ingkang sinuwun boten badhe ajrih kaliyan tiang-tiang Ngamarta. Ora, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Malah yen wong-wong Pandhawa nglabuhi karo wong Astina tak katutke dosane teh kula semanggaken sinuwun. Kunjang gancing langit kelap-kelapaton ler kincanging risang mawe gandrung iki apa ing ngaran Prabu Bel Gedhuel Beh dasar kepara nyata iki sapa iki takon karo aku panengah Pandhawa Raden Janaka we Raden Janaka iya dasar para nyata ora usah dadak kowe wani bedah negara Ngastina wani gawe kapitunaning Koko Prabu Duryudana. Hayo Janaka sirnakna leganing atiku. Nuwun sewu Raden. Jane aku ora ndek perkara karo sampeyan. Aku ora ndek perkara karo Raden Janaka. Ning gandeng sampeyan ngewangi karo Prabu Duryudana, mula wis dadi upataning Prabu Tong-Tong Sot sapa sing ngewangi Prabu Duryudana tak katutke dosane. Ning nuwun sewu. Sadurunge sampeyan perang karo aku, luwih dhisik aku tak takon karo sampeyan. Miturut crita, miturut wong ngabarke, sarta rasaning para kawula antaraning Kurawa karo Pandhawa kuwi ora gathuk, ora padha cocok lahir lan batine. Ora usah dadak ngundat-undat perkara kuwi perkarane Pandhawa lan Kurawa dudu perkaramu. Lho, aku ora melu-melu perkarane Pandhawa lan Kurawa. Ning aku mengandhake. Lah kok dadi barang saiki sing Prabu Duryudana nyuwun tulung marang para Pandhawa kok ditulungi. Monggo nek diitung-itung Pandhawa le kasangsaya merga saka pokal gawening Prabu Duryudana kuwi wis marambah makaping-kaping. Wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji merga saka akehe. Lah kok dadi saiki sing mestine Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa dilenggahi dening Prabu Duryudana. Ngastina bedah. Prabu Duryudana njaluk sak biyantuning para Pandhawa kok tok rewangi nuwun sewu. Raden Janaka kuwi entuk apa? Dipunjung apa? Dening Prabu Duryudana. Apa dipunjung Brana Picis, apa dipunjung Mas Berlian, apa dijanjeni? Monggo nek nitik janji-janjining Duryudana kuwi ora tau entes. Lah kok mesa isih mbok rewangi isih mesa mbok belani Prabu Duryudana. Apa merga Ngastina ki ana mustika sing pang banget iso gawe ngluluhke ati? Apa negara Ngastina ki merga ana kencana ingkang bisa gawe bawur paningaling sapa wae? Klebu paningaling Raden Janaka. Klebu paningaling Raden Janaka Satra ing Madukara ingkang kondhang pitataning jalma unusaning titah mantasaning menungsa ning tinemune isih ringkeh batine merga isih kepilut marang mutiara sing mapan ana negara Ngastina. Ayo, amok. Satriya gagah Werkudara. Wah, sapa kowe? Prabu Bel Gedhuel Beh. Janaka mlayu. Wah, pucet rupane.
Mbok kapake, aku ora ngapa-ngapake Raden. Aku ora ngapa-ngapake Raden Janaka, ya ming tak omongi werna-werna nganti dheweke kewirangan. Wah, mirang-mirang ke adhiku lanang. Totoe nyawa. Lho, nek sampeyan ajeng wani karo kula monggo mawon. Wah, mudar kowe. Hop, wait. Ayo. Kok mundur pasuryanmu kok rengu iki apa? Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan. Bilih kula dipun irang-irang dening Prabu Belgedhuelbeh. Kula dipun isin-isin dening Prabu Belgedhuelbeh. Koko Prabu. Kula lingsem. Werkudara piye? Wah, dugang ora apa-apa. Hak tendang ora apa-apa. Mangsa Baranga Kresna wis ladal padha mundur kabeh. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara. Iki to sing jeneng Prabu Belgedhuelbeh. Ya, dasar para nyata iki sapa? Takon karo aku Nalindra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Kresna? Ya, dasar para nyata. Ayo, tok balekke ora negara Ngastina. Ora mbok balekke mungsuhe dudu sapa-sapa, ning Nata Ndrawati. Ayo, tak ajangi jembar legane atiku. Wah, kelakon tinjung akhirat nyawamu kowe, Pak. Nimbali kula, Ndara. Nimbali kula, Ndara. Petruk nanti tilem. Mumpung Petruk turu, kowe tak kongkon. Nggih. Lah pripun ta? Wis ta, ora usah dadak kowe takon werna-werna tak utus, nggih. Ana ratu ngamuk jenenge Prabu Belgedhuelbeh. Petukna, kroyoken wong loro. Nek kula mati, mengko tak uripke. Aku duwe Sekar Wijaya Kusuma. Apa kowe ora percaya marang panjenengan ingsun nek ora tak uripke? Oh nggih pritados. Ya Kang ya. Ya, pisan-pisan ngrasake mati. Lho. Ngrasake mati iki piye? Ya engko ora ya diuripke ora urip meneh to. Mungsuhe sinten namine? Prabu Belgedhuelbeh. Ya orang ya. Ya. Iki sapa iki kok wong kok kaya terwelu? Iki sapa ta iki? Takon karo aku Nalindra Loji Tengara Prabu Belgedhuelbeh. Kok kaya ning apa iya ya, Kang? Matno, tak persis ta? Heeh, ya meng irunge dinggoni ali-ali. Ha iya. Nele persis-persis. Aning terus sing glenggeng rujak jeruk mau sapa? Ayo kuwi. Wis. Mbok menawa Prabu Kresna luwih lantip panggraitane timbang awake dhewe. Karemu piye? Ayo, balekke ora negara Ngastina. Ora bakal tak balekke, ora bakal balekke mungsuhe aku, mungsuhe aku. Moh, aku mungsuh kere-kere. Anane aku kok mau ki piye ta ki?
Aku wegah, ayo ndi para Pandhawa. Weh, Pandhawa iki pepundhenku tok tantang. Aku ora trima nek nganti kowe wani nantang pundhen leno panau mati, Trak. Terus, Reng. Ya, mutar, Reng. Wah. Den gulung dening kelurahan Logare Mewah Kelurahan Bagong. Ijal wujuding Prabu Bel Kedhuel Bek. Nengge Kelurahan Petruk kantong boleng teng mundi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Soto. Ngandel ora. Wah. Trembelane iki. Welo. Sembruk dengkulmu. Petro sembruk ora. Waduh nganggo jenggot barang. Ayo wis ben to kok ayo suwe lunga saka omah kok ya. Oh, lho kok sik. Iki nek ora tak aturke Sinuwun Darawati ndak ora rampur-rampur perkarane. Ya wis aku aturno. Gus, Sinuwun Darawati mati ndak mriki, Ndara. Petruk to? Nggih. Aku wis weruh. Ya mung nek ora tak kandhake gareng karo Bagong, kowe ora bakal iso wujud kaya ngono. Lah kok dadi kowe dadi ratu? Jarene wong sing mundi pustaka Jamus Lima Sada niku apa-apa bisa kasembadan. Nalika kula dipun paring kali Ndara Priyambada nalika semanten pusaka Jamus Lima Sada mboten kula kundurke kula gawa lunga. Mula edan kowe iki. Mula kok pusaka murca pirang-pirang suwene nganti Yai Prabu Puntadewa bingung. Pusaka ndi? Niki napa? Go mrene? Nggih. Tak simpene Petruk. Nggih. Engko sampean lunga. Ora. Kok anggepe aku wis dadi ratu kok pengen dadi ratu ki ngopo? Truk? Asing gojek karo aku mau sapa? Sing nembang kutut manggung mau? Gaweanku Reng. Wong ngene ndi saiki? Kaya apa nang kono? Jeluken gong. Ya. Lemu dadi Petruk wis rampung. Wis, aku matur nuwun kowe wis nyuli karo aku ora ketang sedhela. Inggih iki lho ora. Wis baliya kaya wujud ngiuni, wujud petel. Wah, trembelane. Dadi aku mau tetembangan karo petel ta, Tru? Iya, sorry kok. Wah, aku mau mulane kok tak anggere tak antil kok atose ora jamak-jamak. Bul saka petel to. Ya wis yen to pancen kaya mengkono Petruk. Ora ketamung sedhela kowe wis tau ngrasake dadi Nalindra. Nggih. Lah terus kula niku duwe patih. Lho, patihmu sapa? Kajenge mira tekan mriki. Kados pundi sinuwun panjenengan kok sampun mudhar kados mekaten wis paripurna ora ketamung sedhela aku wis tau ngrasake dadi ratu kowe bali kaya wingi uni ya Bayu Kinara ing ngestakaken dawuh bali kaya wingi wujud Anoman lajeng Wadyabala ngeloji tengara ingkang kathah sanget. Ha gawe mang ming tukang sondo tak dandani. Oh ngaten.
Wis ben nengke wae ganti ya luweh ora ya luweh. Rasa do digagas iya ngestakaken dhewe. Lasirun Paido Blendis ki ming rombongan sound system. Lah kae mau ya gleleng do tak dandani cara adipati. Do tak kon perang barang. Wah, glelenge ora jamak-jamak ya. Jane sedinane ya ming tunggu diesel. Iya. Inggih mangkat lho. Wis ya, Balya neng Kendali Sodo. Anoman kowe Balya neng Kendali Sodo. Lho nggih sinuwun ngestakaken dawuh. Petro, Nun. Nggonmu gawe derdah kanan negara Ngastina. Sajake Yayi Prabu Duryudana ora nerimakake entawa wis ta mirsani lamun sing dadi ratu bel kedhuwe mau kowe. Nggih. Tantrimaning para Sata Kurawa, bendaramu Werkudara. Oh nggih. Den nyambut damel Ndara. Yo. Alas sing dadi ratu jebul Petruk ya. Ndi menungsane tugel-tugele gawe wirang ratu Ngastina. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekalan gunung pun paripurna Ndara. Wiwit purwa madya lan wusananipun sedaya sampun mungkasi wilujeng niring Sambikala mugi-mugi sapengker kula sanak kadang mitra kawruh kula ing samlenggah wonten ing Karangasem pinaring ana tentrem ayem niring Sambikala menapa ingkang dipun sedya sageda kasembadan semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi lestari widodone ring Sambikala dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Mugi mbok menawi benjang Gusti ngeparengaken sageta pinanggih malih. Suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika menawi wonten lepat kula lan kanca-kanca nyuwun pangapura Ndara.